lagi ketok iki lho. Masih bersama New Rido Pandowo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kepecrita
tengah wengi nganti jagat rina catetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara sakno Pak Ran. Ayo Pak Ran, goyang kanan, goyang kiri bersama New Krido Pandawa. Ha. Oh Usa. Mas. Usi. Iringan anggonku dandan apa ta sing kurang. Wis ora ana sing kurang ora ana. Sing di maneh? Angkatku iki medaan. Rodok mirak-mirak kuwi. Ya kini ya Kang Mas seneng nguyuran. Aja gampang nesu dik, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ra ana wong ayu dik kejaba mung sliramu. Merga dirimu paling istimewa bagiku. Ning arepku kamu bilang sayang, ning buriku ra karu-karuan. Ning arepku kamu kandha sayang, seneng kamu ngrentengi wetokan. Ora arepku kamu bilang sayang, ning buriku ra karu-karuan. Ning arepku kamu kandha sayang, seneng kamu ngrentengi wetokan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula kang tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing amanah aja seneng rentengi wetokan. Bakal ayem tentrem akan ning urip bebrayan. Sakno
sakno Mas Wisnu. Tenang lo ya Mas yo. Yen tresno marang aku aja sok gampang. Lah ya iso ngrenteng wedokan. Kok pamit golek konten bae ngrenteng wedokan. Usah. Usih. Ayo Mas Marco, senyummu mana? Lah yo ngono. Coba sawangan Mas. Sing endi? Aku iki wedaan. Wis disawang karo Pak Joko. Ya kini. Sing di Pak Joko. Coba sawangan Mas. Iringan anggonku dandan apa tak sing kurang. Jo gampang nesu dik, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ra ana wong ayu dik, kejaba mung sliramu. Merga dirimu paling istimewa bagiku. Ngarepku kamu bilang sayang, neng buriku karo-karuan. Neng ngarepku kamu kandha sayang, seneng kamu ngerentengi wetaan. Neng ngarepku kamu bilang sayang, neng buriku karo-karuan. Neng ngarepku kamu kandha seneng kamu ngerentengi wetaan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula kang tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing aman Mas, aja seneng ngerentengi wedokan. Tegal ayem tentrem, aku neng urip bebrayan.
ya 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 Kembang jambe atiku kau ya dewe angulati manis simayang sari lengkung kuning bebasan emas pinangkling lancir wirakane luhur bebutine kembang jambe arum kandane gentayangan gonku kepranan Kembang jambe hatiku kau yang dewi angulati manis simayang sari langkong kuning bebasan emas kinangking ayo arep dadi wong ayo was ayo kembang jambe arep gantene gentayangan gunku kepranan was masih bersama New Krido Pandowo. Ah, tantek nih gini ayo. Minyak barang tantek nih, kembang tantek nih yo. Bersama New Krido Pandowo.
was, ayo. Hohoho. Nyirik, nyirik, ayo nyirik. Was, yuk, ya ya Ayo Badeng. Cerita Pandowo. Asik. Awas, awas. Ayo. Aja atuh-atuh. Tenan iki.
seblak. Ayo seblak ayo. Hoho. Ayo pecuti ya ora apa-apa, ora apa genti. Ayo digenteni ayo. Ayo. Padakne tiban ayo. Hoho. Bersama New Krido Pandowo. Wase. Ayo. Lo. Awas ayo. Awas nerak awas. Lo. Awas ayo. Malah ngamuk ayo. Wah, ayo sebelahan genten. Ayo dikucer. Was. Ayo, was, ayo dijogo pan. Ayo Mas Pan, dijogo. Awas. Ayo, sebelah genti ayo. Yo, ora tegas. Ayo, genti. Was. Loh. Ayo. Loh. Ora tegas, ora kuat ayo. Ora popo. Was. Loh. Malah ayo sing jogo malah dipecuti ayo. Mbah, misi ya, Mbah. Awas. Loh. Ayo. Ora apa-apa, was. Ayo. Ora apa-apa ayo. Ayo lemes dhewe ayo. Ora apa-apa lemes dhewe. Awas. Ayo. Ora kuat aku. Ayo. Ambruk. Awas. Lemes tenan iki ayo. Was, ayo Pak Joko. Oh iya, sing kuat. Ayo. Ora apa-apa, ora tegas ayo. Ora apa-apa, ayo.
Was. Apa jaluke Pak Ran? Ayo. Apa? Piye jaluk apa iki bose nek kene? Yo bose. Bose nek burine Mbak Erna iki lho. Iki lho, bose. Lintang Asmara iki lho. Apa bose iki lho? Kok iso nek lali bojone terus piye iki? Kok sembrono lali bojo? Apa Pak Ran? Piye kok nyawer? Oh, kok Bangga kok nyawer bose. Iki lho wis lho. Wis siap, bose siap. Nggih. Lali bojoku Apa kowe wis lali karo ya? Lintang Asmara. Lali bojoku sing piye to? Wo Lintang Asmara. Beh, lha kok lali bojone? Piye to lagune iki lali bojone Pak Ran? Apa kowe? Kok sik to Mas Dudu sampeyan kok ya semangat ora to lebar oleh sawerno jan. Ora digenahne sik, timbangane kleru ning dalan kok. Digenahne Pak Ran. Lagune sing piye kuwi lali bojone iki? Bojo loro aku genah. Hah? Saisamu. Oh wis manut saiki. Saisamu. Aku lek bojo loro genah, aku lek lali bojo gak tau Nggih. Bojo loro. Abang biru. Ayo terus. Oke. Wasik. New Krido Pandawa. Piye hop. Nah sik mandek sik. Apa neh? Iki demite angel ramo iki. Kon mulih. Heeh, bener kuwi. Lek sindene ndak iso kon mulih. Iso aku iso. Wis kon mulih he. Abang biru lambune disco. Asik. Ayo Pak Ran. Yo. Biar bojo loro. Bojo sing enom. Jaluk disayang. Sindene kon mulih terus sing ngindeni sapa? Tuwa cerwagati tinggal. Sirahmu metra bisa turu. Adem
Wangi nesu. Ayo, wangi ngamuk, gulung tenan iki ayo. Ayo Mas Pan, tulung ngono Mas Pan. Ayo. Wase. Ayo. Loh, dadalah. Ayo. Gulung tenan iki ayo. Loh, yo. Was ayo. Loh. Wase. Dadalah. Loh. Ayo. Waspada ke ayo. Ayo, kayak kembang ayo. Wasih. Duh. Ayo. Ye. Dadi tenan iki yo. Bersama New Krido Pandowo. Wasih lah. Ayo waspada ayo. Alhamdulillah siji saka siji paripurna ya Mas ya. Sampun paripurna, lancar ora alangan. Alhamdulillah cuacane yo apik, mendukung mendukung banget. Dekengane no.